Hop. Kenapa Pak Tete? Bayu, abang-abang. Lagi abang ta, Nem? Aku wis tuwek te, ora abang neh. Bayu, nggak mampu aku. Ya wis minggir tak sulap dadi pembalut. Endi KTP nih? Nyapa njaluk KTP? Sopo ae sing mlebu kampung Arbit kene kudu nyerahne KTP. Ora di KTP. Berarti ya ora oleh mlebu. Ya moh pokoke kudu mlebu te. Ora oleh, Nem. Kowe ra duwe KTP. Kartu keluarga lah ora te. Ya wis, ora apa-apa. Kartu keluargaku ning mapmu te. Neng mapku. Oh, tenan. Sakti nemen kowe, Nem. Sakti ndas sempal kuwi. Kene kon gekne kan biyen persyaratannya wis mbok jikok rung dadi no ka saiki. Lali aku. Ya wis gendang dadekne KTP ku. Bah, jan nggak mampu aku. Sikok bagi dua, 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 sikok bagi dua. Ya, kok sikok. Sikok bagi dua, sikok bagi dua, sikok bagi dua. Iya, bacaanmu kok ngono, Lek? Kok kayak Gus Samsudin. Samsudin? Kayak merek rokok ya. Arep neng endi, Lek? Arep nambani wong loro. Tenan. Bayo, loro apa, Lek? Sembarang iso, Pan. Loro medis, loro psikis, iso kabeh, Pan. Bayo, lek enek wong 5 kaya sampeyan iki ning kampung iki, Pak Mantri gak payu, Lek. Mangkane, Pan, aku ora berubah dadi 5, siji ae. Tenan. Lah kae Rio, Irwan nyapa? Iki yo dadi pembantuku no, Pan. Loh, sampeyan kok gelem, Cak? Ya gelem, Pan. Tarjo lho saiki sakti. Saiki lho Pan, Tarjo iso ndelok jin. Ya wis. Budal, ngatene cah iki srene MTE. Menungso iso ndelok jin, kok koncone jin paling. Panas, tapi alhamdulillah bojoku wis kerja saiki ya Allah. Muga-muga entuk dhuwit akeh. Umpama sedinane 500, ping 10 dina ya wis 5 juta. Umpamane ping saulan ya wis akeh. Gek engko duwite tak nggih apa? Engko tak nggih tuku mas-masan, tak nggih tuku omah, tak nggih tuku mobil. Ya Allah, aku engko iso tuku wedhus, tuku sapi, ben pitike tambah akeh lek perlu aku tuku kebun binatang. Wong sugih ki kaya ngopo ya Allah, alhamdulillah. Lah Yun, berbojone tok ki? Ya Allah, Oh, ya, Bu. rezekine bojoku tambah akeh. Lah kuwi lek misale, Nyapa? Kowe iri? ya Allah, ora ya, aku lu gerak ngilikne. Lek menghayal rasa dhuwur-dhuwur, engko lek kena angin ceblok kapok. Iya, Mbak, enggak apik ngono kuwi. Nyapa werene? Iki lho akar njaluk tulung bojomu, tak kon jikokne klopo. Bojoku lho wis budal kerja, Mbak. Hah? Kerja? Heeh. Iya. Bojoku lho saiki dadi paranormal. Hah? Paranormal? Oh, berarti nambani wong gendeng, Bu. Ora. Nambani wong loro. Oh alah, ya wis lekno. Ora sida. Ya Allah, gek mang sampai tekan ngendi? Oh iya, tuku omah, mobil, sapi, sawah, wedhus. Pitike bojoku tak tambah oke. Aku gek duwe kebun binatang. Dahne yo dadi wong sugih penake ya Allah.
Jane endi to malah sepi iki warung padahal apa-apa wis tak lengkapi. Endi yo an dos Samsudin nih. Suwi ram. Kalau Gus, pasien nih. Bayu. Lah kok abang men? Heeh, iya, abang. Dos. Bob, aku ngerti keluhanmu. Warungmu sepi ta? Wah, kok ngerti dos? Yo ngerti no, kene maca naskah kok. Heeh, tenan. Hah? Ya wis. Piye warungmu kudu diresiki iki, Ton. Lah terus aku dodolan apa? Cah cengoh. Maksudnya pembersihan warungmu lho, Ton. Iya, Ton, warungmu ben laris. Lah lek wis laris dikeki bodyguard. Iya, Ton. Iki lho, aku pas dadi bodyguardmu. Kebal jarum, kebal linggis, kebal sak sembarang iki ya aku iki lho. Iya, Ton. Kebal isin barang. Wah, sakti yo. Ya iyalah, kene klepe RX sejati kok. Lihat. Jiwane gaji kok belum dem tekan skatul katil. Jiwane gaji kok belum dem tekan skatul katil. Jiwane gaji kok belum dem tekan skatul katil. Barangnya semua dekek burung. Siap, Dos. Sandingi gas. Oi. Jalani, Dos. Sandingi gas. Heeh, iya. Hoi. Nah, anyar iki Ton, ijek anget. Hah? Anget. Iki sing gane warung sepi Ton. Hah? Telak pitik. Lah kok iso, Dos? Iya, warungmu mambu kaya ngene sapa sing arep mampir? Siluman pitik, Wan. Iki ning jero awakmu ijek enek isine Ton. Aku ki rondo, ora meteng lho, Dos. Maksude ning jero awakmu lho Ton, enek jine. Iya, Ton. Jine mang lho wis omongan karo aku. Iya, Ton. Mbok menawa sesuk payu. Dalan siji-sijine awakmu kudu tak dusi Ton. Heh, didusi. Iya Ton, kudu. Rene yo, Iya, Bos. iki urusan iki. Nyapa to, ganggu wong bermesraan ae. Bermesraan dasmu sempal kuwi, Mbah. Jaluk tulung, Mbah. Jikokno klopo. Ayo, piro? Loro ae. Oke, nya mudun sik nya. Hah? Mudun. Iya, engko munggah neh. Oke. Hehehe, aku kok ditinggal. Mbah, aja lali angsul. Oh alah, tiwas mancal, susuk tibake. Tak dongakne ceblok kowe wit kambil kowe. Kancane ditinggal. Dongamu ora mandinya. Heeh, tenan. Mbah, nyapa? Kesel apa, Bang? Arep ngerah klopo iki lho. Muduna. Nyapa kok kon mudun? Ya. Oh iya, sakti men. Wong endak, ilmune dhuwur. Yen matamu picek klopon ning kono kat mangkok gak eruh. Diwan gaji kok belum dem. Diwan gaji kok belum dem. Mesti yo, mesti.
Ngapa, Ton? Adem. Ya kuwi jine lekas kademen. Iya dilongkas masuk angin. Iya, wong siji terima wong telu. Gak suka aku. Bos, gak suka. Bayo. Pesulap abang yo. Ngeterne KTP urung. Nyapa wae rene? Arep njaluk pembuktian apa piye? Hubungane pasien iki. Ora mbuktekne aku. Nah, saiki karepmu apa? Yo, karepmu apa saiki? Ora usah melok-melok wae karo jarum suntik wedi no. Wan, jare kebal isin e. Ya wis, karepmu apa? Gak suka. Panggah gak suka to. Karepmu ki apa to? Ya gak suka no, masa atun mbok dusi aku ya pengen. Pokoknya aku pengen. Jabang bayi.